sampai matan mantri polisi gak mikir saat dari kita uang gak dosa gak berkoro diberondong bedel sakur kei untung sari pisau yang kau gak ada berondol mantri sari saben aku metu koma mesti kabeh ngawur-ngawur no maling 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 gak gage kelewat untuk ini masih san ceng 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 gak kurung di telas tak jeguran ini san weh mantri pergi gak pito sakil jadi pisan nek awamu kepingin kecil maling gilo maling nih syarat arat tau bahoso Apa salah? Ini semua kerja kita sih. Cepat selesai.
Undangannya gak dibuka. Ampun. Jambi.
Kolu. Terus tekamu jam? Sama. Lajeng sak jam iki nang ndi? Awake yo telat sak jam. Langge. Lah langge yo. Awakmu yo telat sak jam. Langge dereng dugi. Lah. Cek ta. Undarane jam piro? Jam 8. Tekamu? Jam 9. Lah termasuk telat sak jam, lha iso sak jam nang ndi? Dereng dugi. Cek ta. Sing durung dugi sapa? Langge kula dereng dugi. Lah iya lah termasuk telat sak jam. Sing sak jam iku pun gawe anduk kopi ta yo apa? Ki mboten. Lah nang ndi? Sakniki ada peraturan anyar. Sik ta. Peraturan anyar. Nggih, maksude. Ngene jalan-jalan niku lak enten tulisan. Iya, iya, iya. Terus jalan pelan-pelan. Lah terus? Nek kula elingin numpak sepeda, kula mudun, kula mlaku genah-genah mawon. Goblok kon. Lah napa goblok? Ana tandha tulisan jalan pelan-pelan gak kanggo numpak sepeda, awakmu sepeda cilik. Kanggo numpak sepeda sing brosing. Ngerti ya? Apa maneh saiki? Sepeda tanpa mesin sing nyutu wae. Sing banter suarane. Ya itu sing bahaya. Gak lanang gak wedoke arek saiki nek numpak banter-banteran. Iku sering kejadian, ngerti ya? Nggih. Kendeli mawon, Ndoro. Kendeli mawon kesane. Sak jane lak gak tak wis tak lereni. Gak apa-apa, Mas, aku dilereni gak apa-apa. Terus kanjer aku wis entek. Heh. Wis tak dol kabeh. Eh, nek kanjeramu wis entek kon jane wis leren ngono lah. Gak apa-apa sih dilereni yo leren sih. Jep. Ngejirap, gak ngomong. Cep, cep. Nggak ngetem punang kulo gak diakan no. Wis. Nunggu-nunggu udah ngunuh gini. Ayo, mana pindah. Beriko, ah. Kak, gila. Kursi ini kan terus bokong. Gih, ini yang tadi ini bokongnya. Apa sak durung mbok pasangi ngono ta? Nggih mboten ana apa masangi. Lah kok kanthi? Ya nggih kula ki mriku lan kate kula gian. Wis, nggih pun. Sik takonane kula mrene kabeh. Nggih ngono. Desamu aman. Aman, Ndoro. Dadi ya aman, Ndoro. Dan aman. Sik kabeh lurah tak takoni aman. Tak ruwono dhewe kupingku. Desamu kabeh iki kesru. Teru pentakan. Aman ta? Aman. Desamu kesru. Terus desamu teru, Ndoro. Iki rusuh. Padha ae. Rusuk keruh. Terus desamu gak aman perkara. Nggih perkara saring. Apa saring? Saring niku enten tiyang jagongan bareng-bareng teng omah kosong. Mlebet dibuyaraken tukaran. Tak pateni tiyang-tiyang loro. Lah sangka penemumu. Nggih salah loro. Dadi mak lepat loro. Gedangan salah lho. Baso. Ya bener. Heh. Mun kok iso bener lho. Sik tak takoni. Jelentren kok. Niku wae ampun sandang enten omah kosong didamel main. Dilingaken kali sare boten pur langsung mawon soduk pisan. Bener kang ngene sare. Tanggungmu bener. Nggih. Tanggune Ndoro mantri yo salah. Terus iki. Terus Ndoro. Terus nih. Saking sarip. Apa sarip? Enten tiyang lupa sepeda dipejahi kali sarip. Penemu? Dilepat, Ndoro. Beda. Kisru. Dilepat, Ndoro. Yang ngapain, nak? Lepat. Sampai mana tak goblok? Luran ini. Hei. Ruan. Duh, aku jawab. Ruan, no. Terus, tanggulnya Mbak Oso. Ya bener. Kok iso kan bener no? Ya bener. Kok ketok sepeda itu nubrak arek kok salah kok.
Bener no? Nah numpak sepeda ini ku banter ya. Iya. Nah ini pun aja banter-banter numpak sepeda. Iya. Ringakan kali sarit buatan purun. Sudruk pisan. Hongkong. Ini gak mau bener. Ini bener. Untuk gawe hakim dewe. Ini bener. Anggo ini mantri polisi ku salah. Salah mana rek. Terus? Sedangkan? Iya, sana nemennya kok. Eten keblain. Keblain sini apa? Iya, apa kan sarit? Iya, apa? Penemumu? Salah nih. Bahasa? Ya bener. Kok bisa kan bener dong, he? Sama ngomah kan. Oke, itu ngomah diobong kok bener dong. Ngomah ini gue kok didamel main, didamel minum-minuman. Keras buat tenansal. Masih dianggap pun buat ngijini. Giling akan kali sari buat ngurun. Tubel bisa. Penemu? Ya bener. Oh goblok kan. Ngomong kok bener. Ngomong ini gue salah ya salah. Salah. Hai. Ajo kamu kri. Wani kon durumat. Watan. Lapo durumat iki kok aku kon ngeting, he? Koy-koy lawan kon. Hei. Hei. Hei, watan lah, watan. Durumat iki kayak jonan, jadi mulai. Oh, jok. He. Iki perkara tatanan desa. Nggih, kabeh keruh padha gak aman ya. Nggih, Pak. Saiki awakmu tak tugasno nyekel sarit. Ayo. Nyekel sarit. Kabeh padha nyegidek. Dah kayak tegape, katene katet promosen japrang-japrang. Nek sarep ae kan sing wani. Terus, lani basi tili. Karo masalah sarep nemu. Kak opo? Kira. Lah, kira dolan. Masih tuwek. Masih tuwek. Teges-teges nyekel sarep. Nyekel sarep. Sik, ra usah kon tak takoni sak dhuwe kon nyekel sarep. Ayo. Ayo, kene. Ayo. Kabeh lurah iki tak kok nyekel sarep padha ndilu karo sing wani. Ndilu kabeh, kuwet di bremosi meniti dron. Iki apa meneh iki tambah? Iya. Dron. Dron lurah bijaksana. Lurah bijaksana ya apa sih? Lah iya bijaksana. Lah iya enggak sono. Lah iya enggak sono. Eh, ala iya. Sono wis gak ono. Sono wis muli. Lah terus carane apa? Lho carane gampang kok. Omahe sarep nak pinggir waduk, ya pancen pojokane pojokane iku. Ah, jam ditutup, banyu kok amber, akhire mlundur nang gone omahe sarep kelep, intir sarep akhire bongko. Goblok ya jenis sarep. Sarep kok digoyo. Lah masih digoyo. Sik. Ayo nunggu. Nggih, nunggu. Iki sing terakhir. Awakmu kabeh tak tugasno nang omahe sarep. Isine kabeh padha. Monggo. Oh, tenan. Ayo. Awakmu wis dal. Sane iki, Dok. Iya, berangkat. Dorong, ini pun saya dorong. Iya. Apa lurah? Wong sarep niku dunteng. Lah maksudmu kok menawa lurah niku mboten ngatasi? Kula tetotane mawon. Ngono ta. Ayo, karo pisan. Napa perlu kula tulung? Iya. Sing ngadani lho ya. Ngapunten lho kula nggih. Niku lek penduduk kula, niku lek kewajiban kula lho. Terus, lah napa lurah-lurah niku sampe kene narik pajak teng Boni sarip. Lah kon tak kon semuanya. Saking jujure. Takon. Nggih, Sok. Lah nggih kula jene jujur. Boni sarip niku dereng gadah. Minggu ngarep pun semuanya kali kula. Kula setoraken teng sampean ngoten lho. Lah awakmu ping pira semuanya. Takokno jare guru. Nggih. Ana awakmu iku nek dismayani. Tunggu ana ae, Dok. Kon dadi ora kejujur. Mboten enten tak ora. Nggih, Mbah.
Gimana iling-iling kula lak saken penduduk kula mboten enten sing madosaken ento si panenan ngoten lho. Wis kapan maneh? Eh, benjing niku kula seteraken. Mana? Nggih, ayo wis njal. Ono lah ora, niku penduduk kula sampean niku eto. Tos, tak delok nek katik semoyo manuk ditenno napa.
balik takon. Riko wis rong tahun gak bayar pajak. Bener apa kak? Saiki aku mrene iki gak mrene karepku dhewe. Aku iki kon gubernur nggih pajak niku. Nanti pajake tambah sing durung bayar rong taun iki. Terus kok mulai. Tambah iku wis ora koyo sih. Lho kak iku bayar pajake. Pembayar saya Thank you.
kamu ingin dina belum pajak gak ono sehingga orang ini umpama sampai santri-santri ngomong bareng pamit nek durung disarapi apa gak aku lepa itu bak aku kelurai pondok Jojomo elek api pondok Jojomo apa jari aku elek api pon santri-santri apa jari aku ini kamu ngajak perlu tanggung jawab itu. Isini-sini ya ini Ci, aku nang pasar, pasar rame. Heboh sak pasar. Lapo. Sapa maneh? Awakku iki teko-teko ngomel, teko-teko ngomel, ketempel di pasar ta. Enak sampean sido oma, aku sido pasar isin. Isin kok apa? Kok sak pasen lho bodho ngomongno sari. Apa sari? Saya gak ngerti ta. Sari ku paten minaten. Yo sembuaran dandol kok pasen niku. Iku sari ku ta sari liyane sari ku. Yo sari sampeyan ta kate sari wis apa? Iku temen ta. Yo temen ta lah. Bapake lapak kudu kula mbok. Wong nek sari ku kuwi iwak. Saiki dhek kudu kula ngayu. Ya, jadi masalah. Tak boleh santri-santri kum sarapan tapi yang ini. Bapak B, orang yang pondok jauh semua, orang yang Surabaya ini, elek api ini di pasaran aku. Nah, santri-santri, dan elek yang mondok-mondok orang yang jauh semua ini, elek api ini di pasaran aku. Jauh-jauh kan tidak tidak. Mulanya sudah jalan ini, bujuku. Ayo. Bantuan aku supaya aku ramai pak itu taruh cinggri pondok orang itu semua ini ya masa? Yo masa bangkor hati ku gampang kok udara aku oh enak saya main gak kurung dewe kok gue aku di kurung musuh sih ini temen tak
nek adikku sarik di tansang gawe kontrak tansang anak lo merandal ngecu lancak panunggalane anak lo paten binaten iki sarikku tak duduk sarik tak tulung anakku cak. Sampai metu gede awam ini singkang bonan umpamu sama aku singkang bonan takak mualim nekator bok gak sih metu gede gak kesuwen deh kalau dicatak mualim tak lunas deh mbok dikebuin uran moto ya. Aku ngerti ini gabungnya kayak ngurung, Pak. Tanggungnya saya. Tak lunasi, kelurahan Noto. Ceng maksudnya tak lunasi. Tak mateni. Tak mateni. Innalillahi. Adikku Sarit. Oh, jangan ada paten binatan, Dik. Wong mateni, wong itu. Dekat, Dik, butuh. Mulanya Sarit. Nyebuto, Dik. Hut. Jadi, jembat. Dulur enam lagi, jadi kalau dulur tua, mana ini? Pulang kita. Tatak ngomong, kalau. Adik usarit, sing gelek sapa langgar. Sing gelek sapa matik. 500 lakon ngomong. Tidak ada ini awamu gelom ngelakon yang 5 batu Dek, tarik besok ini awak mati suara kode panggungan lah ini awak ini cak pembina tantang dari kontran-kontran maling berandang itu lancak panggungan nganak-nganak paten binatet waktu Dek kan besok ini mati jadi inti penerokok ya. Masalah wong tobat gelem sembahyang gak diomongi. Nek aku kober ya, tobat nek gak ya berwaya ya gak. Ora apa nek diomongi barang. Redene sampean 5 waktu gak tau pedhot. Bek menawa sak waya-waya besok sampean mati swarga panggonane, ungkerono swargane. Bek menawa aku gak tau sembahyang, nglakoni brandarnya iku lak gak pitutane. Bek sak waya mati jangan rokokan, aku kondo pakon karo dulu kutuwo. Wong rokokan itu dosa tak jaya. Nek wong rokokan, karena iki gak dosa, Dik. Gak dosa. Cuma hukum iki makro. Maksudnya? Wong rokokan iki ana sing uripi, wong rokokan ana sing mateni. Saiki nek sing rokokan nguripi ngono contone opo ya? Kaya gimana iki? Anake akeh.
gak ngambut kae. Terus ketepakan Pak Iman beri salah. Terus ditambutin bako. Gimana ngambut kae? Tak minggu oleh bayaran. Bayarannya tinggal kandung dengan anaknya, kandung dengan ibu sini. Itu lho Pak Lutin Lipi. Terus, nek rokok anjing mateni ya apa juga? Kayak gini. Kue dilarang mengi. Dilingnya satu dino gak penek. Sedino rombino. Nen aja rokokan. Kan itu dimengi. Tetep rokokan. Ya gak kesuwen. Tolong dino dong. Iku gak mau koro rokokan. Ya wajan, wajinnya dewe iku. Kena kat diri bongkong. Berarti, wong rokokan itu gak dosa ya? Gak. Gak rokokan. Rokokan gak dosa deh. Omong gam lorong, rokok ono. Gam lorong. Hah? Gaman rokokan. Lorong. Cekin pisang-pisang rokokan enak. Lorong. Wong sogem mau berdiri dengan rokokan ya. Aku tuh apa itu? Hah? Tadi itu. Ngomong rokokan temen tak lumbu. Sehari ini gak tau kuyen ya. Oleh dadah baik dulurku. Kalau kontak pada aku, buk pas-pas buk endong. Nek syaratnya ke rokok. Wes, rokok ngake. Lha apa nek ngulu-ngulu bareng iki? Temen ta, Dik? Temen ya. Tak rokok jadi. Rokok ono. Teke sampean rokok mantep aja siji. Ora apa men dadi entel usap di hotel enak. Oh, lu. Lu, iga-iga. Laposnya aku mek durung lu. Rokokan ayo omong-omongan dikela. Oh, ya siap rokok. Yo le, Pak. Tak rokok ya, Dik. Iya. Kau ini gak tau rokokan, apa ini kalau ini aneh. Gerek-gerek? Ya seger, rokoknya sarip gak tumen, gak seger itu ya. Dek, kare! Ini, apa sih jenisnya? Sampai nek gak ngerti rokok iki rokok udang garam surya. Udangnya enak. Yo enak. Dede. Ah. Aku yang mau sampai yang ini deh. Gak tahu rokokan. Udang garam surya. Pira deh cari pegadaimu. Lu, yang buk baru kan? Ya, apa aku cari? Pon, bisa kita makan udang garam. Cerja kok kamu. Aku ini gak tuku nyoket gue gomen. Mau pada tutup aku gak dirokok. Tak colong rokok Rokok colongan ini. Maling. Iya. Nah untuk bilangin. Itu lah apa men. Adikku sehari kurang ada. Lo jangan apa ini. Percuma. Gue disedot tuh adik di tua. Ya tetep dosa sama orang colongan tuh. Kurang ada. Ujuri dulu tua. Olah apa bocok-bocok barang? Apa anane nyolong ya nyolong. Ija masih kemurono sak jejing tek lho. Tetep sampean iki dosa. Sampean apa jejing iki mangke? Kini akeh nek tolongan niku, berarti sampean iki ngerasa dosane ngerti ya. Mulai, bani ku namanya tata rokok ini didodono. Ya rokok jalan gak mungkin aku nyedok. Ya itu saking nyonyone gak tau rokokan. Barang ngarepe gak takon-takon itu rokok kepom ditanya apa mesinnya. Ini aja. Apa? Aku jangi kondo baru sampean tadi. Kondo apa? Sakwise aku matani lurah-lurah aja. Aku jadi buron-buron jadi mantri beli sejak niku seadanya aja. Mulai dino. Sementara ini aku tak bembok mantun buk ini memang dino tak seminggu. Enggak nek baru seminggu aku tak lali mana aja. Sopo mana gak dulu sing tak sabati gak sampai aja. Ya. Dek, sari. Nek awakmu enger ndo omahe caca. Sepurane sing aku. Aku gak seneng. Tapi nak berkorombok, tak pasaran nurut kamu tak mualin, tak tanpa di tanggul, tak.
aku ini dulu sampean ya. Apa kok sampean gak gelem tak bali macet dina rong dina. Ana aku gak. Jadi sampe ini gak gelem tak eloki. Nek ngomong ojane dodang-doding karo sane. Sarep dudu arek iki tetane gak oleh ngono ojo ndang doting goblok. Ayo. Terus gak usah
sampe mikir sarek. Sing bagus sampe nelak aku. Tak enak aku sampe. Oh, gimana? Omongane bojo. Bojo kuwi apa? Seneng atine nek sampean melok omah pete. Mbok tambah suwe, gak tambah bunga hatine, tambah susah. Nare terus, wis jelasin dek ya, dek. Mbok iki gak kumela awake dhewe. Kebak mbok iki abot karo anake sing jenenge Sari. Ya ta mbok. Nek pancene sampean gak kumela aku, ya gak apa-apa. Gak apa-apa, mbok. Tangan dinaikkan kembali saja kok. Nanti mungkin anak kalian cari. Cuma ya. Aku kusum karo sampean yo mbok yo. Buat taman wong tua yo. Cinta ini. Mbok selaku aku ya mbok ya. Nek sampean kekurangan pangan. Sampean mumpung tonggo tepat. Tonggong tepat ini. Kau jalan tak, kau tak kawan ni tak cukup. Eh, betul. Tolong buat terlalu. Ya, anda sudah pergi mau, tolong buat sana terlalu. Terus kawan anda boleh tak cukup? Kawan anda berat, dan apa keputusan yang buat jadi jalan? Kau. Pada saat terlalu menjenguk ya bu ya. Mau menengok kekurangan pangan. Mau kodoh tonggol tempat untuk korene ya. Betak kalan ya. Ya ya mbak Tati. Anak mesti orang cinti saya. Kaya-kaya baiknya rapiso bisa serabut kebasannya karena adikku bisa. Bapak, bungkar, sampai teko maku, sampai teko deso. Ojo ono alangan saya begini. Sampai aku mikir sakit tata-tata ya cintaku dinaiki aku tak nanggungi kemantren tak bayar pajak pondok jauh. Sampai yang gak terasa kayak nopo. Dino anak, kan gino lho, Mbak.
kusir dokar sing wonten pasar gedangan sing paling laris paiki. Lho, yo aja yo. Mboten udah jebol. Ta isine kula. Eh, nek paku. Dipaku yo. Dodor napaan? Ya paku dodor. Patek. Ya paku dodor ora dile paku. Kopi. Dara, melu. Tak niki kula tak menaken rudo, nggih. Pak kula dhisik. Kula tak nambal kopi dhewe. Iya, iya, iya. Ayo. Nggih. Ah, pinter ya. Wis, Pak Paul gak suwe melolean. Lah, kae cilik ade, cilik ade biyen aku ora ngomong dulu. Gak usah sumpah, gak usah sedih, gak usah ngomong karo wong tua. Ya ora, sedhe siku, perkara iki nek wis pari to malu ngene ya. Awakmu nadiyo dhewe ngono terus gawe tuku pria sak dhewe lho yo apa nek laras ya ya rada waras rada igak ngono lho rek wis suwe gak tau rene nang dia kan kopi cacak yo ini ngopi Jora motor-motor pancen sapa iki? Pancet senengane kopi pahit. Iya, iya. Sebab kopi pahit pancet senengane. Yo, yo rene. Sakmu, makmu warasan. Oleh pendungan iku, Bang. Mbok aja waras. Yo cukur nek ngono. Kak ono awakmu kok dolaren. Terus sepurane aku pancen suwe gak tau dilebihne. Saya nomor di mana pun dulu kabar kamu sangat sampai itu opo yang pakai warna waras tapi kalau banyak ini aku malu sebentar nggak ah yang nomor dulu ini loh kan aku jadi perlu kalau sampai jadi ini duit nggak ada kok 500 duit itu mang jadi tak bayar pajak cek aku tadi oh berubah kamu rumah itu salah pajak tambah itu pajak tambah ya, ya pajaknya tambah ya yang pajaknya aku ya awak mau aja ini iya, bener aja lagi pajaknya tapi caranya aku gak ada caranya di paman yang sugeng ini iki. Nah aku ini jaruk kewalasan sampai ya, aku utang duit 500 gak duwe aku man, sampai ngomong lu gak pantas benar sulkan leh, gak duwe ya ya gak pandu ya, man, aku garuh ya apa sih saya jalannya aku bayar pajak, gak dijual utang sama niku, kalau gandeng cengeng ya ada cuma. Gandeng cengeng itu kalau apa? Saya ini tambah, saya ini sing umpamanya tambah itu. Nek panen itu sopo sih sing duit. Iya, aku sih bangga ini. Mosok masalah aku utang yang gak oleh. Loh, masih awak mutang, masih awak menjaluk. Tadi gak ada, tadi ya apa, gak duwe, rep aku rep. Terus aku dolek nang di memang ya golek nang mulya kota lho. Lha wong duwe paman cok ngene mosok pantes aku dolek wong ngene iki ya ya karo para pan. Aku ado-ado cok ngene iki perune aku njur 500. Seminggu gas aku rene nyaur ngono kan. Ono arek gak duwe aku. Sampeyan ojo guyon lho kan. Ya. Ono tak gak ngono lho. Gak ono. Gak ono. Nek gak ono ya iki ae. Ayo wis. Mesti ayo. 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 Ya, kok. Karek kok ngono.
Gelani kon. Kon kaya lanang-lanang ijen kon. Kon jagoni kon. Kamongko abah Ridwan iki disungkani wong daerah kene. Gagak awakmu agar-agar karo gradimu. Eh, jagoan. Kangkung nek ngomong sing enak, kangkung dhewe. Awakmu kok kene iki dadi opo sih? Arep ngurusi rumah tangga ya Pak Ridwan. Eh. Pak aku jadi gede bal tapi kalah. Pokoknya ngabrak kangkung aja syukur mengono kok. Nek awakmu dadi gede bal aja malah urusan rumah tangga ning wong ngerti ya. Pak aku ngene bangene iki ben pamanku dhewe ngerti ya. Sajane iki urusanmu karo Abah Ridwan. Iya ngene. Sajane aku iki ana omah kene. Aku akhirnya melok-melok. Ngerti kan bodohmu? Ngene wis gak iku. Nek pancen pai di wong lanang, tutup ora cari belus sembare. Iku ngono saking pisinane. Karo awakmu sampean getak sambel ae sarungmu asine. Ambek awakmu kok dine setengah masalah. Nek kali kula lho mboten minder sak jangkar. Nek kali jare sarungmu are sak kepal melu kok tekan kabeh tekan kan ngene. Sampeyan. Apa ning ngene? Ora tukaran guyu-guyu. Cinta sih gue yuk. Iki loh. Kalau semayang apa terus? Iya nih. Iya kami semua kita naga baru. Eh, ojo jeda waktu. Oh, kau ojo jeda kan kau? Masalah kau lagi pun butuh pak. Kau lagi pun mantun di biri. Butuh. Saya tenang banget. Saya ini, terus sampai ke sana. Saya ini nengmu kau siapa karena aku. Aku wis disapa. Ya, terno lagi. Kok disapa sampean? Wis disapa menemu. Makane sampean kok disapa nang baca ana. Iya, cek sak sebel awakmu. Kebel banyu. Tenmu terno lagi namae Kaji Bekti. Kaji Bekti ku lho. Sapa, Pak? Kaji Bekti sing bukaci iki lho. Sing ngomong iki. Ya, iku duwe. Kok Kaji Barah. Yo. Kajeng ana paranormal kabeh. Iku sing aku wis diparingi entas. Kula sakjane angkat tangan, Pak. Lha apa? Nek sampean kangen keterangan iki sarapa iki nage. Kok kula niku biasa ditagih tiyang. Dibak tambah sampean kangen nage. Sing mung tenan nage. Kok nek wis ora tenan toko pisan cek gede tuku priasan. Aku cek gak dicoconi ae lho, Pak. Yo. Kok sampean tuku naroba yo? Iya, tapi syaratnya, Pak. Soalnya jet, sampai lho, kayak ronggoy lho. Iya, kan ronggong karep, kanan. Awakmu udah kiri lho. Ya, tetap kiri. Ya, berarti mawon mau pulau sing ngusir. Lalu ini saropa sing ini ngajeng. Lalu lo dikusir, ini saropa. Sampai kudon, kudon. Ya, kak, kak usah jajet. Neneng, hati-hati. Kan nanti, dari nage lagi. Iya, yuk. Apa? Kaji Bekti. Kaji Bekti, Kaji Barang, dan Kaji Rio. Kaji Rio. Kaji Rio. Ya? Buka sih ibu lho. Iya. Mas, hati-hati. Hei, ya, sampai itu kandangnya. Lo pesen tunggal. Sampai ini medaya dengan Kaji Bekti. Sampai di sini. Buka sih. Buat, Pak. Ya, hati-hati. Hei. Thank you.
Kaji barang, mereka jadi yodoh. Langsung tak cukup lemas masal. Makanya ini sudah pengen lihat dia. Bapak mah bersemangat terus. Masih sampai seturutan. Ya kalau tadi bayaran mesti kayak apa? Oh, ini pengajaran atau apa cuma tuan kok so ngomel kiwi itu kan kok celah ya apa sih pak? Eh? Kau dia? Kau lagi? Kau lagi? Oleh. Oleh, kita lupa ke mas-masan dulu. Iya, pinter. Iya, pinter. Ini dulu, Pak. Aku nungguinnya, Pak. Apa urusnya? Utang abangmu duit. Tapi nyatanya gak oleh. Nanti gak boleh kami duit, Le. Kok nyala aku aja mau nangin aku. Saya ini aku mau ngedak awakmu ke jalan. Aku utang duit 500, Le. Kau untuk, Le. Emang jari nagi oleh, nagi oleh. Wandane anak mek buah Pak Nipo do ae. Ya gak padha ngono, anyar gak ono lek lho delok tas kulo kono isine lho. Lho, saiki lek duit gak ono ngene lho. Perhiasanmu iki, perhiasanmu Pak long siji. Lho, aja lek gak iso iki ku mau bali. Iki lho, abote piro? Rong dino, Pak, ngurui ngono lho. Iki ku tumbase gandeng yo. Nek pen jupuk sito, gak iso. Terus aku utang sapa meneh? Nang gak diono tak kok ganti mang gak iso dari kono. Jane kok iso ora ngono. Wes ngene lho. Mosok gak kersakno aku, Pak. Siji ngono lho. Ojo lek. Aku gak ngono sejati. Aku gak ngono. Pak, apa iki? Sampe ngejer sampe nang warung jalu ngombe aku mantekku ya kurung bayar ya ngejernya nang hilang ada omai abah riuduan kon gawe kesemu terus saiki ana embong ning saropane jek ana amuk dhewe gelange katembok rampas eh ngono nek gelane bajingan gak gelem yo gendho kan iki lho kok ora kok sing ngerteni dhewe sih sarupa iku abahku aku gak adek gawe wong iki lho. Sing tak lusun iki mek kuwal gakun tok. Bolak-balik awakmu sing dadi kepalan. Kok sawangane iki awakmu iki dadi aku gak tau, bajing omahe kok gak tau iki. Lah wong awakmu rata-rata kok ngene. Wong status kulo gedhi banget ya. Usir dokan. Kok iso nuturi galek-galek sing ngono pantes banget aku. Bareng kepethok aku aku nek ngeluk aku sing kosel dokar sing gedhi banget ana ya ngono sih tapi halal timbangane awakmu unsume wong turu kabeh kan budal karo nulun-nulun engko gelak ame wong nek kepon wis turu gak ana sing joko kok gak sira mai terus kira-kira dunya nang bangu wae sing tak wis lho. Apa barangnya orang tua aku cek tak ujit? Eh, mah! Umpama dunyane keluargaku sing mbok kancing aku gak usah saya uang cukup aku dewe sing nugel gulungu eh, banjir awalmu itu jadi kepalaku kok bah, aku ini sarapan tak opiak tak kencet pas-pasane itu urusanku cek manggil di keluargaku uang dia beroyok gak usah melok-melok pun dia. Aku sajane gak melok-melok. Tapi sarane aku karo awakmu iku wong Jawa. Lah, apa salah nek wong Jawa iki ngelingno padha Jawane? Dene awakku wong Jawa, aku wong Jawa ta elingno gak gelem. Pancen awakmu iki wong Jawa sing gak patek Jawa kene. Oke, ya. Hei, itu kan.
Nek awakmu wis ngerti masalah guru Jawa, ayo dolkin ku karo Sarip dilan iki. Aku ora takon. Guru acara Jawa iku sakjane ngono akeh pira? Tegese dina iki awakmu talono wong Jawa sing gak kapek Jawa ati ngloro. Ya iya wong menungso ae. Terus dina iki awakmu ngajak lemes-lemesan ilat. Takon aksara Jawa. Iya gak jalan. Aksara Jawa akeh 20. Goblok. Makane Pak Odo ndokar ae Pak Mas. Dindi aksara Jawa iku sawe goblok goblok. Ya bodi ku utakmu sing kempel. Ya kok dikandani aksara Jawa akeh 20 kon malah selikur. Selikur dadi aksara Jawa iku. Kon kok iso ngarani selikur. Sing siji iki sandangan ngerti ya. Tak tegesno dinan iki. Ana jenenge paiti, karo sandangane gak iso muni, bisu goblok. Ana sare karo sandangane yo bisu. Ya iku makane aksara Jawa kabeh selikur. Tapi sing umum sing diugemi mbah-mbah kubien aksara Jawa iku akeh 20 ngerti goblokmu? Iya sing gede sing waras ngalah lho gak sing waras ngalah sak temene anjene aksara Jawa iku 20 pancen awakmu iso ngomong nek aksara Jawa 20 iku saiki opo ae sing jajale tes tes anjene aku rungokno kok pengen. Ana caraka Data Sawala padha Jayanga moga Batanga 20 ngerti apa bengmu 20 nek dipilah 55 ya opo ini 20 dipilah 55 iku ana maksude maksude apa iku ana caraka iki tegese ana utusan Data Sawala padha pasulayan padha Jayanga padha-padha digdayane monggo Batanga akhire padha matine mati samtu ngerti kon blok goblok tegas berarti coba nek dadi pinter dibalik kon goblok akoni aku paham masalah aksara Jawa tak balekno saiki iya kon takon apa nak aksara Jawa sing akeh 20 iya iki nek dijopok 8 kali pira dindi 20 nek dijopok 8 ku yo kali 12 goblok 12 manjing supenan 6 taun kok iso ngarani tau durung kenek ganti setahun yang durung jangkep 12 wulan ngono lho mangkane yo his his ya ya ketibat Singwalu Singwalu manjik supe nang windu gak kena gani sewindu yang burung jantep 8 tahun ngerti ya? Sak jalanin ke rado encer utamu iya tuh udah dimana ketiban tapi kalah dimana kan kepedawan keprok bonggol kan tapi itu barangmu sih tak tahu barangku tak patahin kan ayo terus terus dong saiki rolas Rolas dijogok 5 kali piro? Rolas dijogok 5 kali pitu. Pitu manjeng iku kenang kenang dino. Diarani ana dino Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Itu manjeng juru pinang pitu. Sing 5 manjeng juru pinang dino pasaran. Legi paing pon wage kliwon. Ngono lho, wong Jawa goblok. Jangan sing bento. Tak terus no. Pitu dijopok telu kali piro? Pitu dijopok telu kali papat. Papat anjing supe anjing supe nang kiblat. Diarani ana kiblat lor. Wetan kidul kulon yaiku anjing supe papat. Sing telu anjing supe anjing. Mangka mantan ngono lho, Bro. Dodono goblokmu yo anjing. Ya aku dengkek berarti awakmu. Ndindi yo kemanten iku mek loro. Ana kemanten lanang, ana kemanten wedok, cukup-cukup. Nek ana kemanten lanang, ana kemanten wedok, gak ana waline. Apa yo iso munggah ta?
Oh, bebian mbok mu bian metem. Gak ono bapakne cukul nang aja, ora mu goblok kaya ngene gak ngerti maneh. Iki bekaramu lho, aja ngembet-ngembet nang kuwi lho. Tapi tak jelasno, dirane cek ngerti aku. Tak terusno. Ayo terusno. Saiki telu. Telu dijobok siji kali pira? Perlu jobok siji kali loro. Loro manjing surupe nang. Manjing surupe loro lan isen-isene donya. Ana padang, ana peteng, ana esuk, ana sore, ana bengi ana awan. Iku anjing surupe loro. Sing siji manjing surupe nang. Sing siji tak pira? Bek menawa meneh aku awak meneh tak jelasno burung wayahe awakmu tak konten siji iki. Ngerti ya? Dek. Dina iki aku ono. Nek panjenenganmu sing siji ga iso ngomong. Cak ID sepurane sing akeh. Siji iki aku ga iso jawab. Ngono lho, dadi awak niku dodono nek kegoblokanmu. Nek awakmu kepengin romeh gase sing siji, samestine saiki ruwono kopengmu bukan sing ombo dina iki. Besok nek ana tanggal 15 pas bulan purnama, padang padange bulan. Jam 12 bengi awakmu metu ana kenalatar, lawa kloso anyar, gantel anyar, kain muripe 3 meter matane. Sanding ana pepek taruh candingan tengkir gading sekembaran itu maja si Siti umpama ga anak sandingan tengkir gading sekembaran anak ganti nenek ga anak ya ini ayo contoh maksudan ini cendak sumbar-sumbaran turun kali kalau kali syarat untuk pahit di jalan-jalan papan-papan gini Senggarai ngantem kopeng. Waduh. Apa sing tak kowe? Aku ngerti, iku jagange dokan. Wong jagange nek kepala tak karo saken. Sepele. Tapi rumono kopeng. Iki kayu stiki. Sing wis tak bajem karo ilere bab. Awakmu wani karo aku. Dina iki aku jelas bakal dadi sulame bumi. Awakmu ngomong sing kaya ngono terus aku krungu mengkirik kudu juga. Kudu pokoke sarep aku melayu teko paiji dina iki. Ayo. Aja kangen cangkem dina iki. Ngatakno dina iki. Angkat barat yo. Oh,
mau aku saking sawahnya ibu ketuk rambut dalam. Sampai nek ngono ngerteni. Iya, Mbok, pancen aku iki nantas gegeran karo wong, Mbok. Bareng aku dicopok jagake jalan keblir gak ketok apa-apa. Bareng ngerteni jeneng sampean kok murung-murung aku sami sih, Mbok. Sakjane ana apa sih, Mbok? Aku jarang cerita karo sampean, Mbok. Masih kok kono-kono aku tau, Mbok. Aku tiba, aku gak kero apa-apa bareng sampean jerit aku tangi ono masalah apa sakjane, Mbok? Umpamane kalau sampean nak sarep wis mati, Mbok, jenenge iki, Mbok. Ini Mbok ya. Nek sampean mau ngejaro sing kaya ngono, gak apa-apa, Mbok. Iki dino sampean iki mangku mbah-mbah ngono ta, Mbok? Lah wis tak omong iki, Mbok. Nek umbah-umbah aja. Aku ae, Mbok. Delok ta kok kaline jemeruk kanung banyune nek sampean kejegur kuno. Gak urungane dudu wong sing kelangan aku, Mbok. Mulai iki dino, Mbok ya. Sampean bali omole. Sampean dereng, Mbok, untuk aku mulai tak umbah iki ngene, Mbok. Iya, aku gak nanti dino. Iya, iya, Mbok. Wes, hati-hati, Mbok, ya. Engko tak tututi, Mbok. Iya. Hati-hati, Mbok, ya. Tapi kok aku krungu-krungu sih anak kayak ngomong. Jadi tak sarip itu semate. Nah nek wis mate anggen apa sak blonjo pisan, kok aku tak selametane lah yo ngono. Ya wis, nang pasar. Ayo penting. Kecoa. Sikile podo mencike. Terus kate gak mancing kemari kulumu ngono kaya apa? Podo kok. Kok kok gak enak karo aku kok gak tau tung men karo aku. Gak, gak kalah pon apa. Aku ngomong tapi sama janji aja kok muring. Gak, yo anjen aku kok janji guru, guru ora sing ngerti. Dudu sing iku celain. Iku dibahas kok wae nek warung. Aku lho, krungu-krungu jare sampean wis mate. Dari sapa? Iya. Saiki awakku ndelok, ya apa sih? Aku mate ta gak? Ya gak mesti kile macike padha. Berarti ya dudu sampean sih berarti. Wong lek ngomongno sarip mati ku berarti wong iku gak seneng karo sarip. Oh ngono. Wis aja direken ngene iki. Awakmu iku jane nang ndi? Gedane sih. Saiki ana kemajuan wah ke awakmu iki. Kemajuan apa ning? Hadi nang mi.
Apa? Awakmu saiki perawatan ya dadi bener. Ayo ora gak perawatan karo mung gak rame cak. Kayangku. Iya iya. Iya, wong mandek iku kudu dijogo awake. Lah, ya wis seru. Apa? Aku gak. Aku teko warung teko makan nang pasar blonjo. Pendino kon di blonjo nang pasar ae. Berarti kan rame. Bapakmu iku gek marung ngono. Ejek. Ruwami ngono. Heeh. Eh, wangi gek wageh. Oh, tambah. Tambah. Nggih, sing wedok arek bondel kok yo ora. Tambah bau bondel arek. Mosok sih. Sampeyan iki sih. Lah, aku mek cuma ndelok tu malah aku kene ngene sih jajane. Aku iki ndelok sampe iku nek wis sawetan sawegem terus aja gak usah. Ngono ah. Heeh. Hei, apa sing pindone? Kira-kira Paidi iku jek sapa nang karungmu ta? Sapa? Paidi. Siapa Paidi? Ya Bendino. Esok, aman, sore, bengi, bendi nona karungku. Iya. Saiki aku perlu karo awakmu ti. Umpamane awakmu tak ditipi omongan masalah buruan iku pesisan ngono lho. Alah, kena karo sampeyanku gampang, wis gak ate jaga karo buruan. Ngono ta? Iya, aku karo sampeyan kok. Ngono ta anggap dulurku awakmu ti. Saiki nek engko awakmu kepenak wae di iku. Warungmu ya. Ya. Ngomong-ngomong ini lho, ngomong ngene. Apa? Cak Paidi, sampean didoleki Cak Sarip. Nek wis kepethu, jane dite ana usus niku. Iku guyon. Ih, kok iya apa sih rek? Apa nek sing iki? Lah sampean tekan somongan ana usus e. Ana usus e tapi mburine wak guyon sih. Oh, iya. Berarti tapi... gak temenan guyon ngono. Guyon ya. Heeh. Ya wis, apa nih ngomong maneh? Ngomong maneh. Gak usah muring-muring, dari Kristu pe, aku ngomong ya apa? Waduh. Kalau yang ngegas nih ngomong nih ambil aku iku. Gurung titik, ngegas terus. Gurung titik titik kayak ngono cetai. Gak sampai yang saya muring-muringan. Gurung ngono deh yo. Iya. Ayo. Cak Paidi, Cak Paidi. Sampean di derai Cak Sarip. Nek wis kepethuk, jane ditono khusus diko. Tapi guyon. Rumah apa? Iya, kau winter. Capai di. Sampean digoleh Cak Sarip. Nek wis kepethuk, jane ditono khusus diko. Tapi guyon. Kau winter, winter. Tak boleh nari mana? Iya, iya, iya. Kayak menolong lu kepethuk, Paidi wik lali dapat diomong. Sampean digoleh Cak Sarip. Pintar, Nek wis kepethuk, jane ditono khusus. Niko, tapi guyon. Kau winter, gak merasak gelas, wis. Cak Sarip. Cari pe aku, ayo. Keliru. Aduh, ya apa lah. Iya, ya, keliru titik. Gak mau keliru titik, tapi nek. Obat ini, Mang. Ya, wes, aku tak mulai. Ayo, apa lo? Iya, tak apa nih, tepuk ini sampai tutup omak, kono lo. Rumah lo, tapi nih. Iya, rumah lo, Dek. Capai di. Sampean digoleh Cak Sarip. Nek wis kepethuk jange ditokno usus niko. Tapi guyon. Cak Paidi. Wes, waduh. Kon kok ngomong ngono kok rapat ta. Ngarep ngomong kok ya opo ae. Ah, wis papan kebenaran. Nek pancen Paidi engko kok warung omongane kasihati sing koyo ngono. Bingung pikirane. Sarep berarti jurit, sarep jurit. Nek wis dheweke bingung. Kira sing bakal jodoh sing wadone Paidi. Thank you.
Pak. Warung iki kok sepi ya, Pak? Jam 14. Ngancik iki mang. Iki mah yo mari tak selakan. Oh, mari dijarah. Ya, gue masih ada yang lebih baik, tapi kelampi. Menimben dia, tuh, ada anak-anak kayak buser. Ngawurah, ya. Ya, ini dikoleh kocek deh, Pak. Saya ini gue supaya sih gemoy, Pak. Gemoy. Gula apa ya, Pak? Mulu gue liat bergi, Pak, tawa-tawa. Gue dulu, Nek, terus enak, gue tak susah. Ini, Pak. Ini biasa ini, Pak. Loh, bos lu, udah. Sampai apa, Pak? Tuh, loh. Aku ngajak. Enggak. Napa? Tinggi. Apa nih? Aku ingin ngeluki kabar ya. Warungmu jadi di kabar ibu rame. Aku joh oleh si marung joh marung. Tapi jangan olah tutup. Tutup. Ya tutup pokoknya si penting jangan olah tutup. Tutup. Iling. Marung joh marung. Jangan olah tutup. Tutup. Jak bapak ini kata si berumah tangga. Apa arah sing lemu yo jadi kau imu ae kok. Lah niku jadi gu kono-kono gak nasi doyan. Capai iki. Sampean digoleki cat sarep. Nek wis kepedo, jangan ditono osos. Tiko, tapi guyon. Kok iku lho gak kaya yo dina kok. Nek mau tak apa? Kok iku lho. Capai di. Sampean digoleki cah sarep. Nek wis kepethuk, jange ditokno usus diko. Tapi guyon. Pak Bogel, iki lek anak sampean dikasih anakku yang situ-situ iku di dikasih ati. Apa? Sarep iku wis bongko. Lho, lha apa goleki aku? Wis mati. Jerbone ya. Pak. Kon go. Aku mangkat nang kepethuk dalan kate nang pasar. Yo diwekasi omongan niku ngangkon nyampe karo cah paido ususe iku mah lho Pak. Wis nanti. Makane bene ben letone. Arene gedhe ya bantal ono. Yo ngono barang halus yo. Ayo ngomong. Mlebu. Nyacak, kene cak lungguh ya. Di jalan mancik lemah, taik cak. Mancik, sikile podo, mbak pen mbak aku lho mancik. Oh, wis cak beres, kita sampe no. Nanti aku wis, aku gawe no, aku wis biasa. Oh, biasa ya? Wetang jahe. Ya. Ini wetang jahe, dek, dua aku wis ngintu. Oh, iya, iya. Pak, aku tanam buri. Cak sarep, belum wetang biasa, wetang jahe. Tanuti, aku ngeset, cak. Kursi tak lungguhi. Kesabapan juga lah, ini tak cari lho. Cokur ini benceng ini. Biasa, aku nang buri. Aku nang jahe.
iku barep rujak bleng. Pak, duwe bleng apa buri? Ti, ngaku dadi tuti. Lha kok dadi ngumpul. Kok gawe iki kok aku kudu arep rujak bleng. Lho, apa yang? Ti. Kok dadi rujak bleng kok? Ti. Kon nek nang buri le, Nduk. Nek nang buri, titip apa? Bapak dolekno rujak pacul. Enak iki. Wis ya, aku nang buri ya. Ti. Buka beleng yang pedas, ngombe ini yang seger, ngombe banyu ini aki. Pak, ini aki cadangan aku buri. Itu kawan lo, Di. Titi. Bapak dolek banyu solar. Ini ini bapak potongan kaya diesel. Iya. Biasanya aku nambur ya. Di. Sampean Bu Baru awas sono. Apes sampe kok. Wis nang ngri. Ya. Ilang gawe nek pecok. Baru iki gak beres dibae. Kursi kok goyange. Dagangan dhewe rame opo ae panganan iki, Pak? Iku roti iki. Roti. Yo. Mantap, Pak. Orang roti ini ya. Oh, enak ini Pak roti ini, Pak. Kalau roti ya biasa lho. Terus sampean gawe kuwi apa le tangane? Ya teko tepung juga mendok terus diupet dicicah. Mangkane gak enak, Pak. Mene mbene iki sampean nek kepengin roti sampean sing omo. Tepung sampean adoni ya. Campurana utek e gedhe banget. Iku enak gedhe, Pak. Oh, lho kae ono kuwi. Ada. Jajan apa iki? Iku sing teko wortel karo tak gigi-gigi. Ora tangi dhewe. Oh iya, gawe dhewe dhewe. Makane gak enak, terus bundere yo elek. Jajan iki riko nek kepengin enak, ya bundere keso api. Ya, campur ono. Campur ya, Peti. Motone bajingan enak. Umur ono cacat dicampur motone bajingan. Wah. Wah. Apa rasane kok iso kan rasane beras e wegi yo gak? Iya. Teh di... Teh ya apa caranya kok iso gak enak itu mas yo? Caranya kan gamit yo? Banyu digodok, wisumet tuh dicampur ke cam-caman teh tuh dirumi bulo. Makanya gak enak pak beger, pak bokel. Menemben, sampe godok banyu pak yo. Terus paru lu kono gula titik. Lah banyu ini ku campur ada getihnya getiban. Kok jadi bokal itu enak tadi nih ngerti ya? Kamu getihnya. Kalau teh campur ke getih, nah ini apa teh ini gak enak? Ya banyu lah enak. Iku salah Riko, ojo banyu. Ya Peti. Gawe teh sing enak, keringet. Keringete arek sing mari duber wong iki akeh. Godhoken enak. Wong teh itu kok keringet. Apa ini Pak? Kerupuk lho rek. Toro, biasa sampai caranya makan kerupuk ya. Ya dicuwili kok di cekak. Dicuwili? Muaga umpuk Pak. Lek kagune gone sare Pak. Kerupuk sak durunge dipangan ditekel sik. Perok ngene. Iku enak Pak. Nek go etane kali nggon aku gak usah di diantem gak usah. Mangan kerupuk cetek gremet kuwak. Aku ini gue tadi kali. Iya. Nek corong gue naku ya ngangin terus gak ngunu. Dicekel. Enak nih. Podok gak badok ini. Lek. Sampai mundur titik ya. Aku semua gak tau. Ketok karo payu dia aku tak tau ngomong-ngomongan Pak ya. Ojo keker. Walau apa keker-keker itu gak zaman ya Pak. Ojo kekel lho kondre, koni di, macam mana ini di? Aku melebu warung meripatmu ketok yang pedelak. Mengkirik, lho aku jauh lebih ya. Dek, ojo nyatak sarip siji. Sarip jajaran sepuluh lho. Aku gak bakal minder, blias. Pak, aku
lakoni nyari jantan saiki aku melok lakon dia ayo berarti kunu kumane karo awakmu aja geger wong sugih wong gak duwe kabeh iku mesti ana butuhe bek menawa aku gak duwe terus kemeruk kanca duwe tan duwe utang duwe nang kanca kira-kira nyaure iku mesti apa sih nek utang duwe jelas nyaur kudu duwe utang duwe nyaur kudu duwe terus mbokku gak duwe beras nang tangga utang beras nyaure karo apa sih kudu nyaur utang beras Kekek. Terus kira-kira anak-anak menungso duwe tang nawa. Nyaure ku di apa di? Iku nek menungsane gelem lan nek gak gelem. Ya iki gelem. Enteng damel nopo kapan matur dipun.
aku jeneng kok gitu loh mau ya pancen bener nek awakmu jenengmu mau ala iki alim pancen aku iki wis sedo golek awakmu istrine tak pokoknya tertarik lah salah ya iki kok tertarik kok wah dit salah ono telatah sedo iki nganakno paten tilaten nganakno duwe perbuatan sing gak bener nyimpang pokok tatanan yang kong permen lah mulanya dina ini awakmu gede nih pantai nongkok gak buten darah mati nih perkara kula penyekel aki kula tarik ya gede nih kula kain mati ini kula cerah kula sendiri sebab napa itu dulu darah mati baik kok alami jelas buten teh kepati ini pun sebetak baik baik. Nek pancen aku gak gelem minangka gantine tarik awak dhewe. Lah. Ngono. Nek kula saged makane aku kula tarik. Napa ganjaran? Nah. Nek faktor ganjaran tak jelas kok. Nek pancen aku gelem mateni karo tarik, ya. Iki pancet pondok wis nemu. Tak bebas kok. Gelem ae, gelem tak tambah enak awakmu. Nek kula saged mateni aku. Kula gegandar bebas pajak Pandhatama pitung puluh pancen. Nggih, kula saged. Nah. Kanggo pinter. Ya. Wis. Monggo sakniki dipadosi aksi kula. Iya. Monggo. Baik. Anakmu mukalim kepecah dina iki ndeduna pengapesane adik lo sari kurang cerake ya bu ya nanti adik kula sari kangen tembak wala sakit mati cuma kula gak ada penjalu tarik pak jalu apa nih mbok kula sampe jengkem oh mbok kula bungkem mbok kula sari kula Arigo, no, no, te mandaron. Jam songo munggal nang kemate. Perkara jam Pak. Dermantri ya kali Pak Bayan tambah aja. Niki pun jelas. Daerah tambah aja gedangan sak kiwa tengene niki pun aman. Aman. Iya iya. Sebab kenapa? Adil kula sare sak iki pun mati.